Bu E, Bu E, Bu mau kan ngeriak dong, Bu mau kan ngeriak. Mbak D. Suci, Mbak Suci. Mau mas, saya putih mau. Mas Gami. Anu logatmu iki mbok dibenekne sithik benekne ngene sampane ngendikan ngajengan iku kudu sing ati-ati lho Triban aja sampe kleru aja sampe kepleset wonten wonten ngajengan menika kula ajeng wonten tengah wonten ngajengan menika tapi kan kula dereng salim napa dereng cecaketan kalih Mak Cange kalih pancen dalang bagus wis biasa. Lah ngaten to. Tujune bojoku mau ora melu rene ya ya. Ya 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 tak pengen iki kan. Ya dicolke to kok ora dicolke. Panjenengane kang boten ngejolke. Komunitas meneng mripate ditutup. Ora gawe masalah kok mbok foto malah. Rumien saring-saring juga yeah. Tapi kan waktu dalangnya juga banyak. Yeah. Nah niki saget-sagete sak menika. Oh, ya menawi kalih Mak Limbok niku sampun asring sanget nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pak Guret wae iki. Iki ning Bekasi rasa Ponorogo ya saiki. Bekasi tapi rasa Ponorogo. Rasa ke Ponorogo karena Suroan ini sering mondar-mandir ke Ponorogo, ngaten terus juga sering bersapa-sapa dengan Romo Haji Eko Bilowo. Nah, dasarnya pangarsane Sul Gubeng niki nggih, Piyai Ponorogo asli. Oh nggih, mula ta mula niki dilalah niki nggih sasi Suro. Heeh. Dados niki nggih untuk memperingati dan mengucap syukur istirahipun nggih wonten sasi Suro menika kula saged sowan mriki malih. Menawi mboten kelentu kula mriki taun 2022. Jadi dua tahun yang lalu. Dua tahun yang lalu. Iya, yeah, terus tahun wingi mbok kok ra dijak aku ya ra reti sih. Semayang ketok jejerku iki. Lho sayang Mas Kuncoro sing mayang. Nggih to. Kok kamboten dijak to. Karep kula niku panjenengane malah ratak entuk iku undur kok. Lah pripun? Wong wis sampean karep tak dadekne setap padhepokan Suru Kubeng kene. Oh dadi ning kene terus. Lebone batih mriki. Lebone batih mriki. Lah terus sing jamin kehidupanku karo sekolahku sapa? Lah beres. Mun bab kaya ngono kuwi sampean kari milih. Nah. Kunci BMW apa kunci Avanza kunci Inggris rawon. Bunga tanpa umpama ya, Mbak. Injil macane. Luar biasa malam hari ini. Luar biasa menika sampun tumplek-blek nakempal sedoyo. Macem-macem saking komunitas pundi-pundi menika saged ngereketaken. kok cok derek ketek barang kok sakit derek ketek ngeraketaken pas derekan menika ngeraketaken pas seduluran nggih lewat apa budaya terutama wayang kulit nggih kadosipun acaranipun nggih mboten namung wayang kulit nggih mboten Mbak menika wonten mriki niku wonten nebek wonten wau jandanipun reok biasanipun terus mangke benjang campur sari sedaya kabudayan utawa seni budaya ana ing Jakarta bakal dilestarikan oleh Pak Eko. Pak Eko Bilowo luar biasa. Pelestari budaya. Hebat-hebat ya. Beliau itu ngerengkuh ya semuanya yang mencintai budaya Jawa direngkuh ben tetap ada latihan bisa ada tempat untuk bisa menuangkan kreativitas dalam budaya. Budaya itu keindahan Mbak Elisa ya. Nggih. Nah, dadi manu ngetokake yen keluarga besar Suru Gubeng iki pancen piyaine endah rasane. Endah piyaine Srawungi ya endah kabeh pokoke endah. Pokoke kabeh endah. Endah kabeh. Lah panjenengan mriku nek mriki apa dalang wonten mriki nembe niki napa ponate? Sudah 3 kali. 3 kali. Oh nggih rumiyen. Sowi, jenengan dereng lahir. Kula dereng lahir nggih. Mugi-mugi benjang taun ngajeng nggih malih nggih. Alhamdulillah. Taun ngajeng niku malah dawuhe Rama Eka Bilowo duet. Duet sinten? Duet wayang Mbak Elisa karo kula. Kula kendalan. Nggih no. Luar biasa. Luar biasa. Luar biasa Mbak Elisa. Kira-kira nek aku ndalang terus
anu ning tengah ngaten nggih. Heeh, no, kudu iso mangku loro. Sendang. Didung siji-siji. Mangku loro. Sendang kapit pancuran. Oh, sendang kapit pancuran. Nggih mboten, ning tengah ngene. Terus sik kiwa tengen sapa? Ya kula nggo godo Mas Gurit niki nggo godo. Nggih, Kang Bagus sugeng rawuh sedaya para tamu kehormatan yang hadir. Ibu Wakil Bupati. Ibu Wakil Bupati juga rawuh luar biasa, makanya aku bilang ini suasana Ponorogo banget ya. Kemarin ketemu di Ponorogo, sekarang di Bekasi. Nggih sugeng rawuh lan menika nderek napa nggih caos panglipur kantor sedaya kadang-kadang Jawa Dwipa. Orang kadang-kadang aku lupa. Janar kadang-kadang. Ya, maaf sih agak mix ya. Lan uga kanca-kanca rawuh manu Mbak Elisa. Ada Patri Puroga. Patri Puroga, SBTP, terus paguyuban TNI Polri ya. Paguyuban TNI Polri. Ya rawuh kabeh tumplek-blek, Mbak. Jumbuh kelawan dawuhe Rama Eka Bilawa ya to. Ajining bangsa luhuring saka budaya. Niku leres kok, Mbak. Nggih. Bener, luhuring saka budaya. Ajining bangsa saka luhuring budaya, nggih. Nggih. Nek mboten diuri-uri mengkeh ical goleki. Nggih. Kok nek wis tekan kono awake dhewe arek nonton bayare suwe larang. Makanya nggih diwiwiti liwat generasi-generasi selanjutnya. Kayak ini ada Mbak Legit juga. Nggih, mengke dilihat keprigelanipun sinden kecil. Nggih. Caos panglipur, Mbak. Jen. Caos panglipur. Napa wonten pamundutan napa mboten, Mak Cange? Masak menika dereng, menika janjanipun niku mardika mawon, pokoknya panjenengan mang milih napa sing dados. Masak dereng wonten pamundutan ketok eket mau ada amplop BSSL pirang-pirang njok. Lah iki pancen tak sesel-sesel kisik. Kayake banyak amplop-amplop. Saking nika enten Sena Pramana lagi yen ing Tawang ana lintang. Kayak badhe bawa sendiri. Nanti terus Pak Warman badhe bawa sendiri. Niki akeh ingkang badhe anu paring bawa piyambak menika tembang kangen. Tembang kangen. Oh, banyak yang mau nambah ya. Siap-siap. Iki uga ana nawala, Mak, ana kene. Saking Pak Solikun CS dari Siman Ponorogo. Nggih, nyuwun gending pepeling. Pepeling. Pak Solikun CS dari Siman Ponorogo nyuwun pepeling. Nggih, dan juga pengirim Bapak Adi Suhadi notok Kota Depok Mas Masri. Nggih. Katur yang terhormat hamba Allah Ki Dalang. Luar biasa. Nak yang ngono. Lagi kudu ning nglipur rasaku, Mbak. Lah Den Ayu enten napa to Den Ayu? Sawangen rumangsamu aku kaya ngene iki ketok mbani karo cincin-cincin ngene ya, Pak ya. Pripun to Den Ayu? Sawangen aku nek kaya ngene iki ketok sedih apa gumbira jajal. Tak sawang raosipun pripun? Piye? Nangis. Iya, guys, nangis, guys, nangis. Rasaku telok antara rasaku kaya ngene iki rasane. Sing dirasa sapa? Ya bojoku ta. Sing dirasa apa?
bojone panjenengan garwa panjenengan pripun to Den Ayu? Lah iya Kang Mas. Sido paksa lak wis pirang-pirang candra anggone lunga. Hah? Ndure sido paksa pun pirang-pirang taun mboten sido. Candra kuwi sasi. Oh, iya. Dadi wis pirang-pirang sasi urung ana setahun, Mbak. Dadi pirang-pirang sasi ki urung iso-iso. Kok durung iso-iso kepiye to karepe? Lah kuwi mau apa to Den Ayu? Aku ki lak ya wis suwi ya kapang ngono lho karo Kang Mas Sido paksa. Wis suwi aku ra ketemu, aku dadine kapang ngerti kapang apa udu. Ora muni, Mbak. Mas Mik. Ora muni. Nganggo nggonku. Yang konsentrasi Mas, harap penting ini Mas. Ngomong dewe-dewe. Lah ngono lho, lah iki lho penak. Nah. Kapang Den Ayu? Iya, aku kapang banget karo Kang Mas itu. Den Ayu kapang kalih Kang Garwa. Anggone wis pirang-pirang candra iki koyone netepi kewajiban karo anu, netepi kewajibane Romo Siluadi Kromo. Oh, dereng kondur kok. Dereng kondur. Nggih mboten WA njenengan. Mboten. Ora WA barang. Sing aku dadine iki kudu kepiye ya, Mban? Aku ki mongko anu Romo Siluadi Kromo anggone nyedhaki aku kaya ngono kae. Kayane nggih rada-rada tresno karo aku, mongko aku ya ora tresno karo Romo Siluadi Kromo, tresno aku ya mung karo Kang Mas Sido paksa. Oh, lah nek ngoten Kang Romo kagem Mbak Gea mawon. Piye? Nah, no Gea. Heeh. Ya nek iso kaya ngono, ning aku ki ya piye ya, karang ya aku ki ya gila. Terus nah, aku ki ya mung karo Kang Mas Sido paksa ning iki kok wis suwi ora teko-teko kene. Tutup. Tanjung. Nggih Kakang Mas. Ora ngira babar wis. Yen siramu tega marang pun Kakang. Tega dos pundi to Kakang Mas? Kula niku kapang sangat kalih panjenengan, kula ngantu-antu lho ora wae panjenengan Kakang Mas. Sri Tanjung. Kowe ora iso nyimpen kembenmu. Ateges kowe lemes sedeng marang wong lanang, eh. Kok tumindak sedeng kados pundi to Mbak niki kepiye to kok tumindak sedeng barang boten kula niku dados garwane panjenengan nggih panjenengan ingkang kula tresnani nggih namung panjenengan boten wonten liyane saestu menika Kang Mas Sri Tanjung kowe ateges mirangke aku nglingsemke aku ning ngarepe para kadang kowe tak percaya nanging kowe tekan saiki kowe ngempet Tresno marang liyan ateges kuwi sedeng Sri Tanjung terus pundi Kakang Mas kula niku saestu kula niku namung panjenengan kan kula hormati namung panjenengan Kakang Mas itu paksa rupamu ayu nalika semono kowe tak jupuk dadi garwane pun Kakang nanging kowe tiga tenan Sri Tanjung Rino lan wengi kowe mung sesandingan marang wong lanang liya ora nyongko yen ngono Sri Tanjung lekno mripatmu deloken sawangan aduh Ban oh urung to iki aku serius lho Ban aja ngerusak rasaku aduh aku jan ora kuat Ndoro piyung Ban kowe tak dengkekke ana ing Taman Sari supaya kowe ngramut marang bendaramu. Pun kula ramut, Ndoro. Nanging kowe ya melok goroh, melok sedeng. Kula boten, Ndoro. Sri Tanjung. Dos pundi Kakang Mas Sido paksa? Mung tanglet kalian Mban menika kula mboten tumindak sedeng saestu. Loro atiku Sri Tanjung. Sing pola ora popo.
tapi ora kenapa-napa ning atiku, ben atiku. Sabar kene ayu. Anggonku ngenteni. Malah kok yo ngene ben. Monggo aku cedok-cedok aku terus karo kamu masih tuh paksa kowe ngerti dhewe to, Bang. Nggih kula ngertosi. Luwe becik aku kelangan marang sliramu. Kowe kegandilane aku nanging kowe sedeng marang wong liya. Mas kula saestu kula nyuwun pangapunten kalih panjenengan. Ora sik. Keculek sulik. Keculek sulik. Kula mboten tumindak seteng saestu Kakang Mas. Yen ngaten kula nyuwun pangapunten ingkang kathah napa panjenengan mboten percaya kalian kula to Kakang Mas. Kok panjenengan mendhet niku napa? Mati kula ingkang panjenengan kersakaken Kakang. Prajurit Gageo, buka. Panjenengan mboten percaya kaliyan kula Kakang Mas. Yen kowe tresna tenan marang Kakang Rino lan wengi kudune kowe memuji marang Gusti Kang Hargaya Jagat. Yen aku diutus marang Sinuwun supaya jelajah desa Milangkori supaya tentrem ana ing kerajaan kene. Nanging kowe ora iso ngempet kembenmu, Si Tanjung. Luwe becik aku ora duwe bojo. Ora duwe garwa ora apa-apa. Anak loro bakal tak titipke marang pamanku Sri Tanjung. Panjenengan menggalih menapa to Kakang Mas? Iki apa Sri Tanjung? Buktine apa yen kowe ora sedeng marang aku Sri Tanjung? Nggih. Saestu panjenengan namung kepengin pati kula ingkang panjenengan kersakaken nggih Kakang Mas. Luwe becik aku kan. Luwe becik aku kelangan kowe. Tinimbang aku esuk awan bengi ora iso turu. Aku loro atiku Sri Tanjung. Iki Bang. Iki sedelok meneh aku mati. Suara. Ning deloken yen nganti getih sing metu saka awakku iki mijil ames bacin berarti aku tenanan tumindak sedeng ning yen mati getih sing metu saka awakku iki anggon duharum berarti Kakang Mas itu paksa sing ra percaya karo aku tetap setia marang Kakang Mas itu paksa. Biyong ban, piambune Sri Tanjung bendaramu. Raden. Eh. Raden Ayu, menika gondo arung Raden. Piye? Raden Ayu boten goro. Tenan ora sejeng Sri Tanjung. Aku njaluk ngapura Sri Tanjung. Gusti. Muga-muga wae. Sri Tanjung manggono ning swarga langgeng. Kose. Geser sithik kringgingen. Lah ngono wis. Oke. Wis penak to. Wis penak. Monggo dilanjut. Cantrik usruku ben. Kowe aja tumindak grusa-grusu. Ayo. Aku iki. Yen pikiranmu peteng. Yen pikiranmu
bingung. Mula munggah ana ing sanggar papujan. Nyuwun marang Gusti kang akarya jagat. Sesuk Pak dibukan kene bakal ana banyu kang wangi. Hei, anak-anakku kabeh. Ibu wis manggon ana ing swarga langgeng. Sesuk bakal aku nututi. Aku ora bakal krama maneh yen ora ana izin saka Pak Tugiwa Wiratmaja. Muga-muga ae nduk bojoku garwaku Sri Tanjung, aku bakal nyuwun pengadilan ana ing ngarsane Kanjeng Sinuwun. Mula anakku kabeh, hayu memuji marang Gusti kang murbaning dumadi. Muga-muga bengi iki tumuruna wahyu kabegjan kamal kamulyan tumiba ana ing jiwa raga kabeh kang padha sembono kene. Dah mbokmu Bapa Ngendarana, hayo. Mbak Elisa. Nggih, Mas Bagong. Para pepundhen tasih kepareng lenggah. Injih. Berkahi awake dhewe. Ngaturaken gunging panuwun, tasih lenggah. Pancene Piyai Budaya iki mesti nganti tutuke lakon nanti biar pokok. Oh, nek ning Curug Kubang menika bab lakon wayang niku mindhet sanget to. Lah nggih. Nggih, mboten namung hura-hura tapi jan benar-benar menikmati wayang secara seutuhnya. Halo, selamat pagi. Iya, selamat pagi. Iya, aku manggilnya gimana? Mbak, Dek? Dek? Dek aja. Ya, Dek aja. Legit ya? Iya. Iya, Legit itu umur berapa sih? Umur 9. Umur 9? Terus yang ngajarin gini-gini tadi siapa? Ngajarin ngereok? Belajar dari siapa? Belajar sendiri. Belajar sendiri, lihat YouTube. Iya. Wah, pinter banget. Kalau tadi joget bagus, kalau nyanyi bisa enggak? Bisa. Bisa juga. Bisa. Waduh, ya. Kita. Anu Mbak Elisa. Iya. Niki sinden cilik itu ada dua malam hari ini. Yeah. Yang pertama Dek Legit, yang kedua Dek Sofia. Dek Sofia. Iya, nanti setelah ini Dek Sofia. Oke. Nah, sekarang ini Mbak Legit karo Mbak Elisa, Elisa. Duet. Ayo, saiki dibagi. Ngarep Mbak Legit. Mengko dibacane Mbak Elisa, oke? Okay? Siap. Ah, sing bagian nadane dhuwur. Pangkur bisa? Pangkur Semarang kan bisa. Mingkar mingkur. Mingkar mingku, dereng. Oke, oke. Yo, ora apa-apa. Nek ngono mirsane Mbak Elisa carane nembang piye ya? Ya. Oke. Okay. Tapi yuk, nanti kayaknya aku juga mau dengar sedikit kalau yang dikuasain apa kalau Mbak Legit. Dandang Gulo. Oke, okay, nanti boleh ya habis ya. Ini. Oke, okay, Dandang Gulo Semarangan. Mingkar mingku lagi iki kok ya ning ngarepe Pak ya. Ini dalam sejarah di Elisa kan sejarah nganu, sejarah pokoknya. Pancen nyuwun sewu Mbak Elisa. Nggih.
Konco-konco karawitan Kuncoro Laras niki Malati. Malati niku apa maksudnya? Malati itu umpamane contone nek panjenengan entuk saweran ora dibagi karo kanca-kanca. Lah niku malati. Oh, nyata. Jancane sing penting nembung wong Jawa ki sing penting jawabe. Ngono. Oh. Sing penting tembunge to. Tembunge nek arep dibagi ya omong tak bagi ngono lho. Ora, ora sida, ora sida. Yo nindingane Mas Jung. Pancen kula niku paling seneng nek ning dhuwur niku Kak. Paling seneng banget Laras. Mantep banget ini gamelan. Tetep teko swara dhuwur sing piye tetep teko Mbak Elisa kok piye to? Ya rada jinjet. Rotok dirapetne anu sukune iki rada dirapetne. Pripat? Dirapetne ngono. Oh nek dirapetke niku saken mentit. Iso. Coba dirapetke. Dadi aja dibengkangne. Ngosot. Diaturi kok, pokok ya, dirapet nih. Makasih Pak Guru. Sinupa Sinukerta Mreh Gretarta sesar mau. Jual sarah jabang bayi. Iya. Mereka dawahaken menapa? Dawahaken menapa? Kalau pelok bisa apa? Adik lintang yo. Iya. Kok lintang wae sih? Legit sik to. Aku ki mung kelingan lintang. Awit apa yo? Jaman cilik ki mbiyen lintang niku sok melu kula, Mbak. Oh, ngaten. Terus saiki enek regenerasi, terima kasih Dik Legi. Dik Legi nih diapresiasi masih 9 tahun masih tapi 9 tahun. Semua talenta direbut sendiri. Kalau boleh tahu besok mau jadi apa? Penari, apa mau jadi dalang, apa mau jadi apa? Sinden, apa? Oh, jadi sinden. Wow, bagus. Sini ayo hati. Coba lagunya apa? Sing pelok, Dok. Legi. Apa? Langgam-langgam Lintang Asmoro ya ora apa-apa. Apal? Oh, Lintang Asmoro bisa? Oke. Okay. Bocah umur 9 tahun wis sing gemat, sing kebangeten ki mbokne. Kok iso sak-sak menek kon golek dhuwit iki jan. Loh, iki arek persepsine. Kuwi nganti gulung kuming ora langsung nampa ya mboke iki lho. Enggak ya. Iki sesuk sing nampa amplop ya dhuwit. Lah iya. Dan, berarti tadi sawerannya buat ibu apa buat kamu beli jajan?
tak buat sendiri. Oh, tuh buat sendiri, bikin-bikin tuh padahal. Ngerti duit, wong ora ngerti duit kok ya. Kula ngerti nggih, Pak. Oh, ngerti. Duit sing biru piro? Biru. 50. Sing abang. 100. Sing ijo. 20. Lah, genah apa? Lah saiki pilih sing abang, sing ijo, sing biru. Pilih sing ndi? Abang. Abang bener-bener. Yo njaluk buke engko ya. Yo pinter. Yuk, dados lintang asmoro. Ya, yuk legit yuk. Yo, yuk dek, dek didi. Yo, untor laras. Hai. Multimedia cerah foto Murid Nopur Bosari Toceno Janji.
dek legit, wah luar biasa. Legit luar biasa. Ah, pokoknya muga-muga dek legit iswa kaya Mbak Elisa. Amin. Amin, lebih kuncoro ya besok. Kaya ngasih terus dan mumpuni samu barangi. Amin. Luar biasa. Ya. Wonten dawuh malih. Ah, menika anu Mbak Elisa, menika Dik Sofia saking Tangerang. Oh, Dik Sofia. Oh ya. Oke, okay. Okay. Sofia. Kene diaturi kene, Dok. Kene, Dok. Ayo, Sofia. Mana ya Dik Sofia? Cantik banget. Luar biasa. Ya nyuwun pangapunten ya Dik Sofia, gandeng wektune ya didum-dum. Ben pancen tak sengaja pancen tak jarak Dik Sofia ben karo sinau napa wungon dadi ya ben ngenteni, heeh, tirakat. Belajar tirakat betul. Dik Sofia badhe ngersakaken lagu menapa? Badhe nembang napa? Heeh, nembang napa, Dok? Sofia. Bawa Asmarandana. Bawa Asmarandana. Mesake lho padhalang bawa Asmarandana, Pak, aku ngantuk, Pak. Ora. Enggak ya. Asmarandana apa ini? Pelok. Pelok ya. Oh, dadi ati ya. Oke. Pak Dejum ngampil peloknya Pak Dejum. Ya. Dadi ati pelok barang, Gong. Barang apa? Pelok barang. Dadi ati. Oke. Sofia umur berapa ini? Umur 12 tahun. 12 tahun. Oke, kita mau tahu nih. Pokoknya enggak ada kata terlambat untuk belajar budaya. Sangat apresiasi karena kamu mau belajar nembang. Ya, coba ayo kayak apa? Ya. Kekarane pangakrami. Ya hebat. Mbak Elisa. Ya. Ora teges kaya apa-apa nek Gusti Pangeran kuwi adil ya Mbak Elisa. Yen dikaya ngapa Mbak Sofia iki ada kekurangan tapi tidak mengurangi rasa hormat, Dik Sofia iki tetap semangat untuk nguruhi kabudayan. Mergo sok kala-kala ki enek. Piye? Ya. Ketuaku komunitas iki wonge ya gagah, wonge ya pinter, sambutane pales kuwi buang WMC. Heeh. Mula kena kanggo conto patuladan. Di pandai-pandai kita oleh Jo. Yo, iki
gandeng anu Dik Sofia njaluk tulung ki Mas. Saweraku bengi iki tak anu tak aturke Dik Sofia kabeh. Siap. Pokoke sawerane entuk pira tak kene Dik Sofia. Tak lebokne kabeh. Tak ibu iki. Iki umpama enek wong nyawer neh kabeh pira-pira tak aturke Dik Sofia. Tak ibu iki ya Dik Sofia tak ibu iki. Nah, ini juga saweran dari kanca-kanca. Bentar ya, kamu nunggu di situ aja tak cariin ya. Di situ. Oh, pokoke tetep semangat luar biasa. Semangat luar biasa. Yo, karo nembang yo, karo nembang ya Dik Sofia ya. Heeh. Yo, yo buka celuk. Ya. Yo. Jeneng kowe kowe aja lali marang aku iki tak amas nalikane nandang susah sapa sing Sofia, terima kasih ya Dik. Pokoknya tetap semangat ya, tidak boleh patah semangat. Tetap selalu semangat. Belajar dengan Mbak Natalia nanti ya. Oke, matur nuwun, matur nuwun. Terima kasih. Pasti kuncoro, terus cari Pak Guritno sama Mbak